Nyobriyani banget. Ana lelakon apa Kadipaten Pucang Kembar? Paman, kula sagah ngladosi panjenengan. Nanging pengampinging manten kula nyuwun wanita ingkang lagak lakianipun kados priya, Paman. Nak, Rene, kok malah dene kono ngapa to? Apa yu? Tak omongi Rene, adikmu ndi? Nang bumi kaya apa? Ngapa? Kok kek dandan kok ya? Piye. Ini lho awake dhewe dandan cara kaya ngene iki kuwi mengko nderekke dorone awake dhewe Dara Prabakusuma. Arep ngapa ta? Ora ngerti aku, ora ngerti. Kowe ya mesti ora ngerti. Mula ayo saiki ngetutke Raden Prabakusuma. Ya wis yo kok ndak selak. Yo. Ayo, kowe sik Pak, aku sik. Angel kandhanane iki jan. Repot, ruwet. Ora ngira babar pisan. Semono lekase Dipati Wiranegara. Yen ngono, kowe aja wedi kangelan. Lapaten lakune putraku Purbakusuma. Dodi, sendiku. Motor. Sobat. Pantes kowe kepengin dadi maling terus sugih. Pedhi sing ana Taman Pucang Kembar kae. Aku ki wis kebacut sumpah. Ora arep mbaleni dadi maling meneh. Ning nek aku mbaleni dadi maling, bojoku ki njaluk pegat. Ngerti? Pisan iki wae manut aku. Bondo sing ngono-ngono kae. Kok urip 3 tahun ora bakal. Ning tenan kok kuwi. Tenan manut aku. Iya. Ya wis, aku tak mbaleni maling meneh. Wis, ayo tindakke ning Taman Pucang Kembar. Taman Pucang. Ayo. Nun sewu Kipati. Kok saja penggalih panjenengan kados ribet mekaten? Wonten apa? Kalong Pati, Ji, aku lek ora menggalih ribet ki kepiye? Dawe Kanjeng Adipati Kalangjaya sing sepisan iki. Kuwi abot kanggoku. lajeng Aku diutus Ngupadi. Wanita sing solah bawane kaya priya. Kuwi kanggo pengamping manten. wanita ingkang solah bawane Kaya kados priya. Kuwi lak angel to kuwi. Kuwi ono wae. Wis ngene, Ji, kuwi melu aku. Ji, monggo. Pak. Kowe iki kok leren lek gawean maling kuwi. Ora mesake anake wedok iki po. Wis gedhe, saben-saben arep ana wong seneng dadi ora sida. Mergo kowe lho, Pak. Heeh lho, Pak. Mbok ya mesakno aku. Aku ya ora kepenak to karo tangga teparo kuwi. Nang ndi-ndi danggo rasanan piye ora. Mbok dilarani. Iki wis tak antepi. Aku maling kuwi yo mung tak nggo nyukupi kowe. Ngerti? Wis. Ora gelem marani tenan lehmu arep malingan kuwi. Jur napa? Aku njaluk pegat nek ngono. Nyi, Mbok Kowe kabeh nderek aku. Kabeh kagem menapa? Mengko kanggo srana pengamping manten. Oh, kula badhe anu dadekke manten. Dadekke manten. Dadekke manten kepiye? Pengamping manten. Kang Mas Prabakusuma wonten pundi, Kang Mas? Oh, Kang Mas. Sinaosa kados pundi kemawon. Kula tetep tresna dhumateng panjenengan. Kula sumpah prasetya
Mboten badhe ngladosi priya sanes kejawi namung panjenengan Kang Mas. Yo. Piye? Rambutmu ki nanti sambil mledek. Keluarga Kesenian Jawa RRI Yogyakarta kembali menghibur panjenengan semua dalam pagelaran ketoprak pada hari Rabu 18 Juni 2025 pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat di Auditorium RRI Yogyakarta Dengan lakon Probo Kusumo Kromo Lanang Dadi Wadon. Saksikan melalui channel YouTube kami RRI Jogja Official. Selamat menyaksikan.